kecara aku kerja temen. Pokok klebu temen wis jelas dadi miliarder iki. Disegani pejabat ya. Disegani masyarakat, dibenci malaikat. Mo pokoke mobil dinas tak tuku, kepala dinas tak tuku. Wow. Wedok endi wis jelas kenek aku kabeh, Rabi ping 17 sesuai nama. Karyono Susongko Mangku Rondolimo Anak Esongo ya. <hesitation> oh, Monangka kok jarang nganterno aku interview ora teko-teko rupa yang jaji si Raya kok Asu <tipasih> Kelakuan cekit gelondongan Serangara teko wong iki di berbang plecet be. Ketan. Nah, koki ngenteni Gatot ora teko-teko iki engko ndek daftar interview karo sapa? Kususene kudek mikirno Gatot tingklakune no koyo asu iki. Hei, no. Satul. Kondi. Eh, teko... delok sawah iki lho. Deleng sawahmu lho, kok kok deloki. Eh akeh werenge iki lho. Wereng lamun Aku iki mang jane kate interview. Nah ngenteni Gatot ora teko-teko, aku iki budeg budal karo sapa? Wis hop lek Dul. Aja rene, aku tak rono. Ayo takjak bisnis. Tulungono aku. Ya, ya piye? Saiki iku Wis aku iku ternarono koncengen. Andi, wis nang ayo. Pokok aku goncengen ngono ae. Engkur ro dhewe. Apa-apa oh, ta iki? Ora apa-apa. Wis talik dul. Wis pokok ternaku rono. Tulungono aku. Ya ya ya, ya. Ayu, Ayo ayo. Ayo. Aco. Aku wingi iku yo. Ala lowongan pekerjaan di Taman Ikot. Jenenge iku The Garden. Kerja mlebu lebu. Saiki kuwi aku arek interview aku ini wis belajar bahasa Inggris. Yo yo. Ingeno, yo yo. Hello, my name is Dariono Susongko mangkurondo 5 anak Esoma. My hobby is fishing mancing manya mantap. Aku lek like it res pecel. Ya, <tuh> temenan tak dongakno temen awakmu tadi manajer profesional tingkat kecamatan. Wah, lah, yu, tuh, no, ayo dong makno aiku. Menakone wis sukses awakmu ah, tak anggep dadi asisten pribadi tak gaji 10 juta per minggu. Wah. <tuh> <tuh> Masuk poko ora ono temenono awakmu yo yo. <tuh> Iki lowongan pekerjaan di sing leboni yo. Eh bingung kan sing cocok. Yo. Ayo nomor urut selanjutnya. Isi oh. Ya silakan mas ya. Silakan mas. Nah, sebelumnya bisa perkenalkan diri terlebih dahulu ya. Yeah. Hello Mister. Good morning. My name is dari Yono Susangka mangku ronda anak songo. My hobby is sleeping and fishing mancing mania mantap. I like it res pecel. <laughs> res racing racing pecel opo Mas? Ora racing, Pak. Res pecel. arti ne sego becel oh, sego becel wis sego becel aku ya suweneng mas yo, yo pak wong aku ya ora takok sese mas yo sebenarnya sampean rene iki mentujuane apa yo tujuanku rene iki jelas interview pak pokoke aku wis siap dadi manajer profesional sampean kudu siap gaji aku 50 juta per hari 3 unit mobil Satu unit rumah dinas dan perlengkapan lainnya dibayar tunai. Alah... Oh, Masih oh, oh. jelasin Kira-kira sampe ngerasa ngejala itu kapan ya? Aku sehat pak. Iya, fisiknya sampe sih. sehat. Tapi kira nih sampe nih tuh gendeng. ada nih ya gendeng. Kok oh, iso gendeng? Mas jelas-jelas oh. main kini. Ini. lawongan itu yang dibutuhkan itu lawongan tadi, itu kan kebun tadi aku nangkein ini gila yang diwesek ini iso macul, iso ngundok, iso nyogok, sawah, kebun ini pun perusahaan yang The Garden kalau belajar bahasa Inggris The Garden ini pun artinya perkebunan iya, gelombora saja ini dulu aku malah dadi tukang kebun. Lah anjen rak kula sudah dadi manajer. <laughs> Ojing manajer ya sapa? Ya lek manajer tak leboni aku dhewe ya wis pegel dadi HRD oh. Harian hmm. kok sampe iso njaluk bayaran 50 juta perhari 50 juta perhari hari njaluk 3 mobil kedinasan, rumah dinas. perlengkapan lainnya. Heeh. Ngalang ngalangu dadi gajine DPR ae. Kok Gajine semene ya. Iki ana lowongane, iki dadi tukang kebun ya. Hariane bayarane ku harian Rp90.000 kalau dipotong pajak perhari hari. Lha 12 jam. saya Saiki semen gelo Nah, kok ngerasanya nyurak gelem, mas, wong? Bandina aku kiyo ngarit nomor kaya kodometri pangkepun adi, ne? Yow, ne, aklem, yow mule, o? tak mule, neng, dati pangkepun, tae. Yow, ayo, neng. Kono wong sengre, niyo, masalah gawen deng gape. Ong sila-sila siki meluk PTK, ne, dibayar harian, no. tambahku nunja luk bayaran 50 juta perhari. Ayo, perusahaan, ne, didol. Kok, wini-wini Menteri Keuangan, niku, ngelontor no dana, sakmono no kieki, ben perusahaan, iso nyewo, dui eki, dikain ngembang no perusahaan, diatau dikain gaji manajer profesional tingkat kecamatan gak tayo <tik> <tik> gini no, interview nih eh hey, minggir tak ada nih yo, aku kak ajarin kok gaji yo, sedinonya 10 juta mana mm -hmm. aku njelok gaji 10 juta ye, juta milih nih ku sewa no LC <Suluh> <Yeah>. <Suluh> kok ngerasa no gaji 10 juta per hari Wong aku interview di gaji sangang per hari kok iso nyewa LC bareng ku kondi kok tak telo om aku mbak wadus papa tadi nih katanya eh iya bo terus piye dunungan ini eh kok dunungan nangai mole Wong iki lawan pekerjaan tukang kebun kok Wong <Suluh> aku mendino ya tadi tukang kebun ngerit no wadus papa tigu Iya pemaneh yo, bang parkir sakratakan. Eh, no parkir lima ngebu. Lo no Parkir sakratakan yang kau lima ngebu. Bang biasa doa alfa orang ngebu. Lo, samen garo ya mas. Dunia saya ku lagi ada krisis inflasi global yo. Ya. Jadi aku sebagai tukang parkir nyeneki yo. Yo no jenenge inflasi parkiran kok. Yop, <coughs> krisis Ula, krisis kui... Ya bu, lima ngebu. Bisa ya? Bayaran parkiran ini

Paling awon murah nyawa. Masuk perasaan ketok. Iya, tapi enak yo gaji tukang order, bayarane yo. Aku iki wis trauma ambek interview-interview kerjaan-kerjaan ngono ku. ngene iki, Tak kira kerja manajer kok ternyata dadi tukang kebon adine. Kuwi aku mdina yo ngaret nang wedhus. Saya podo metik nang adine. Eh.

on will